Sultan Agung kak ngoten. Jawa kali Arab dipadukan, dipersilangkan. Mulane akhirnya dino dirubah jenenge. Dino niku wawane mboten Senin, Selasa, Rebo mboten nggih. Niki wau pun mirsani buku niku nggih. Tapi awak dhewe tetep eling lan waspada. Ora gampang diwedekno. Dek biyen leluhur kae kena diapusi, saiki anak putune wis gak kena. Wis ora kena dibohongi. Mbah-mbah awak dhewe dijak nyebarno agama barang wis berhasil alate sing dienggo nyebarno dielek-elek. Nggih to. Dhewe nyebarno agama nek gak nganggo gamelan, nek gak nganggo wayang ora ana umarek. Bang wis ngumpul di sahadatno. Zaman niku kata. Kenyataan ing wedal punika zaman-zaman sak mangke. Wonten istilah Arab digarap, Jawa digawa. Niku kenyataan ing wedal punika zaman-zaman sak mangke. Wonten istilah Arab digarap, Jawa digawa. Niku saged ugi otak-atik atuk. Nggih. Wong Jawa niku pinter otak atik. Nah niku saged ugi diwastani jarwa dosok. Dari suku kata jarwa dosok. Arab digarap, Jawa digawa. Jarwa dosok garwa, sigarane jiwa. Lah niku jarwa dosok. Nggih. Sing bener Arab digarap apa Arab arepe garap? Nggih. Lah sing bener Arab arepe garap wong Jawa. Nek Arab digarap mesti Arab ditata ben melu tatanane wong Jawa, mergo manggon nang tanah Jawa. Arab ayo digarap. Ayo digarap Arab ben sesuai karo wong Jawa. Niki intine, Arab digarap. Digarap Arab digarap, dijawakno, dijelentrehno, diperjemahno. Jawa digawa pancene suweke. Wiwit lahir brojol, wiwit jek ning alam Jawa, awak dhewe Jawa. Ora kok Jawa sing digarap. Arab digarap, monggo digarap. Digarap piye iki? Arabe dikembangno, apa Jawane arep dilangi? Salah. Nggih. Sing bener nek Arab digarap, digarap disesuaikno karo Jawa. Mergo napa? Wong Arab mertamu ning Jawa. Dadi tolok ukure Jawa ya Jawa. Ora kok Jawa diwalik diarabno. Salah. Nek wonten istilah Arab digarap, ayo digarap. Disesuaikno karo patokan sing bener. Nyatane nek anut tatanan Arab, Jawa malah arepe dilangi. Iki piye? Digarap piye? Lah sing bener nek Arab digarap, Jawa digawa, ya Arab iki ayo digarap disesuaikno karo Jawa. Patokane Jawa, digawa nundi wae ya Jawa. Jawa digawa. Sampai no kasetan jati Jawa ya tetap Jawa nih. Lani Arab kudu digarap, digarap cara apa wae monggo. Nah tadi jawabane Arab digarap Jawa digawa niku sing bener Arab iku lu ditata ben sesuai karo Jawa. Digarap, dikelola. Jawa digawa ya digawa. Wiwit biyen. Digawa sampai tok endi? Sampai tok kasih dan jati. Bali mula mula nira. Nggih, ngaten. Dados sing leres
cek Arab, cek Cina, cek Londo dikelola disesuaikan karo patokan. Nek ning Jawa patokane ya wong Jawa kudu anut tata cara Jawa. Tapi nek wong Jawa ning kono ya kudu anut cara kono. Ane iki. Dadi nek awak dhewe gegere manungsa tamu aja ngatur sing duwe omah. Piye? Aja kok tamu gawe aturan dhewe. Tamu kok nata sing duwe omah. Lah iki salah. Sing bener tamu ya anut tatanane sing duwe omah. Nyesuaikno diri. Lah iki sing bener. Arab digarap ayo, Arab digarap dijawakno. Nek Jawa diharapno gak iso. Mulane ora dunung-dunung. Ora kok kabeh terus dipedomi kudu Arab. Mosok Gusti Allah nek gak cara Arab ora ngerti. Lucu to nggih. Nggih, ngaten nih kang saged kula aturaken. Monggo. Nggih, monggo nika, Mas. Nika ingkang anu badhe tanglet monggo. Nggih. Ya, luwih sewu apa? Nggih. Kula hampir saking napa wau ingkang pun tanglaken. Nggih, menawi tembung niku wau saking sinten awalipun? Napa saking leluhur Jawi Islam? Saiten Jawi menika kan kathah agami. Napa Arab mawon ingkang dipun garap? Tembung sing pundi? Arab digarap niku wau. Nggih, Arab digarap Jawa digawa menika. Nggih. Menika napa mboten diwastani doktrin Islam datang tiang Jawi. Sampun. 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 Matur nuwun. Lho ngoten lho. Nek teko iki kudu nggawa oleh-oleh. Oleh-oleh ngene iki pertanyaan. Nek teko kudu nggawa oleh-oleh aja mok ngejipno dikandhani. Ngeten iki berarti sinau tenan. Nek ora sinau tenan ya ora ana pertanyaan. Nggih, enten tembung istilah Arab digarap Jawa digawa niku nggih ucapane para tiang-tiang singkang sampun dari ajaran Arab. Istilahnya nggih saka napa nggih otak atik atuk niku wae lho. Sinten sing disiki mboten ngerti kula tembung ngoten niku. Tapi sing jelas niku otak atik atuk tapi namung kira-kira basa namung napa jarwa dosok kados pantunan ngoten niku lho. Anak Arab pulang ke Arab. Lah, pantulan toh. Anak Arab jualan kain. Siang malam selalu diharap, jangan sampai cari yang lain. Carilah diri sendiri. Tak adik aduk lah. Tadi nopong ini, wow, pantun. Parian, pantunan. Arab digarap, Jawa digawa. Saged ugi niku diwastani dok doktrin leres. Lah, apa tegese doktrin? Doktrin itu pembodohan. Wong Jawa dibodohno. Nek tunggale niku wau. Nek kowe gak gelem nganggo cara Arab, besok ora munggah swarga. Niku doktrin. Mulane ayo sinau ben ngerti. Nek wis ngerti ben ora gampang dibodohni. Terus sing mulai sapa ana ucapan ngoten sinten tiyange mboten ngertos tapi sing jelas niku tiyang Jawa sing pun nderek ajaran Arab jelas niku Arab jarap Jawa dikowo artine karepe pengin menyatukan pengin dadekno siji kados jaman Sultan Agung kok ngoten Jawa kali Arab dipadukan dipersilangkan. Mulane akhirnya dino dirubah jenenge. Dino niku wau ning mboten Senin Selasa Rebo mboten nggih. Niki wau pun mirsani buku niku nggih. Dino mboten Senin Selasa Rebo mboten waune. Zaman Jawa persilangan perbaur kalih kaum Dharma nggih jenenge nggih Jawa Dharma perbauran. Jawa Hindu.
Wong Jawa berbaur kali Hindu mboten nate srekta nggih, mboten krungu. Soalnya wong Hindu mboten doktrin. Kali Nasrani gak nggih ngoten. Kan mboten nenten wong medekno, kowe nek gak melok Kristen besok ora munggah swarga lah mboten wonten. Kowe nek gak gelem melok Kristen ora iso ndongakno leluhurmu lho, lak mboten nenten to. Saat niki kok kathah nggih. Doktrin niku. Ya, satu pihak bisa dikatakan doktrin, satu pihak bisa dikatakan mau menyatukan, memamburkan, berbaur. Tapi gak iso tuan rumah kok anu tamu. Nah, jadi sing jelas jawaban kula, sinten sing miwiti kula mboten ngerti, tapi intine satu ingin berbaur, menyatukan, baur membaurkan. Yang dua doktrin itu tadi. Tapi awak dhewe tetap eling lan waspada. Ora gampang diwedekno. Dek biyen leluhur kaya kena diapusi, saiki anak putune wis gak kena. Wis ora kena dibohongi. Mbah-mbah awak dhewe dijak nyebarno agama barang wis berhasil alatnya yang dengan nyebarnya dielek-elek mungkin toh tapi nyebarnya agama ini gak nganggu gamelan, ini gak nganggu wayang orang-orang marah kok baru ngumpul di sahadatmu. Zaman itu kathah malih doktrin cerita ini nalika Raden Patah ngulai bapaknya teng Jawa ileng nopo beten terus pun di cerita ini pun beten usah dibuka kata-kata ini pun wong golek bapake akhire kok malah dikon merangi bapake. Akal buluse sinten niku? Pun niku. Terus enten istilah ngoten niku, sinten sing miwiti kula mboten ngerti tiange, tapi sing jelas isine teng mriku. Satu, ingin membaurkan. Terus yang kedua, doktrin. Nggih, nuwun sewu, Bapak. Nggih, nggih. Bab masalah adat istiadat, bab masalah kematian, ini kok nek sedherek-sedherek lintu kan adatipun enten sing dibakar, enten sing ditandani, sedangkan nek tiyang Jawi kan dipocok, ditali tiga kan sami kali tiyang Islam. Niku sing leres pocong tali tiga niku adat tiyang Jawi napa adatipun tiyang Islam. Niku pertanyaan kula, salajengipun tali tiga niku napa nggambaraken wontenipun alam tiga niku pun sampun ngeten. Oh, matur nuwun. Lho, ya ngene kudu ana pitakonan. Dadine kula niki ben mikir. Adat istiadat tentang kematian wonten ingkang dibakar enten nggih didandosi dipaesi nggih. Sing dibakar niku rata-rata kaum Dharma. Hindu, Buddha, Konghucu niku dibakar. Niku mengku suraos ngeten. Lah niku mawon saged diwastani adat istiadat. Mboten sing tetep tanggal kula nek yang Jawi kan dipotong tiga sami. Nggih, nggih. Lah nggih, wau kan nangkletaken wonten sing dibakar lan mulane kula jelasaken setunggal mbokal setunggal. Nek tiga jawab sekaligus mboten saged. Wonten sing dibakar niku kaum Dharma, niku isine ngeten. Kirang lambunge teng mriki. Kabeh iku ben bali mula-mulanira ben cepet sing saka geni bali nang geni. Sing saka banyu bali nyang banyu. Nggih, sing saka lemah bali nyang lemah, sing saka angin bali nyang angin. Nek sing damel adat dibakar. Niku dibakar mboten langsung dibakar diculakne mboten, Mas. Dibakar setelah itu abunya abu jasad ini menyendiri. Gak iso campur karo abu kayu. Lah, setelah itu abunya diambil ditaruh dalam guci dibawa pulang atau ditaruh di dalam
ruang pemujaan itu. Karena apa? Supaya mempermudah, istilahnya nek wong Jawa kirim doa. Tuwu ne pakai alat bakar juga. Pemenyan apa Yesua? Karena gini Mas, saya omong-omong kalau saudara Tionghoa. Nane wong Cina niku nek padu pada Cina ne. Nek sing ora bakar niki. Cara jawane ngeten, alah-alah nek wong ora diawu. Maksudnya orang kok orang diawu ki wong melarat mboten. Orang ngerti leluhur. Mboten lho. Dadine wong Cina leluhure awune dibakar, dijalap teng kuci, guci. Ditaruh di dalam ruang pemujaan. Dadi nek niku ngene. Niku. Dadine napa nggih? Manembah napa mengetahui napa-napa. Niki, hormatlah, hormat leluhur. Wonten malih sing dipaesi nggih. Kados derek Nasrani. Kristen Katolik dia dipacai. Nggih. Nanti istilahnya gadah istilah adat istilah piyambak-piyambak. Leres niku kula nggih. Nate sumerep di sandangani wis koyo kemanten anyar niku. Lah. Pamrih napa nek saking kula? Sepisan ben ora ketok napa medeni napa niku. Ben ora ketok malah wonten Mas niku di air keras dikeringkan sampai turun berapa masih ada di situ sampai cucunya cicitnya. Kalau kamu ingin tahu canggahmu dulu di sana, tapi ini bandane yo akeh pembakaran ini bandane waduh cara wong Jawa ini dinggo digawe mantu cukup untuk pembakaran mayat nih. Nah, tunggu dulu.